Selamat malam, Sugeng Dalu. Selamat malam, Sugeng Dalu, Mak Cange Yulimbo. Sehat nggih? Sehat, alhamdulillah. Wilujeng sedayanipun. Sik to, lek ngomong ditata. Wilujeng. Wilujeng. Jeng. Jeng, Wilujeng. Selamet Wilujeng Rahayu. Niko sami Wilujeng Selamet Rahayu. Tegese ora kurang sawiji opo. Ya, opo. Ya, ora kurang sawiji opo-opo. Ya, iso tekan kene. Bisa tekan kene piye? Keblasuk ora saiki, Mas? Ya ora no, saiki wis ana Google Map, jadi gampang. Nek zaman dulu kan GPS itu kan gunakan penduduk sekitar, jadi yo ndadak tanglet, nyuwun perso. Tapi kalau sekarang tinggal buka map gitu yo ora blasuk. Itu tergantung juga sama amal dan perbuatan masing-masing. Nek misalnya rodo olo yo biasanya sok di blasuke tekan jaratan ngono. Tekan kuburan. Diubeng-ubengke gitu kan. Tapi aku tadi langsung jujuk teko tekan gone wis saged sowan panggenanipun ingkang jembar menika kagunganipun Bapak Haji Wiono. Wis pinanggih karo Pak Haji Wiono saha Bu Jalili. Wah, foto pisan dhewe langsung foto. Oh iya. Aku yo mbaten iki Mbaten piye? Foto ro aku kok ora metu blas, biasane ning Biroloko sama Munyo aja 20.000 lho, Pak. Oh iya. Padake ning Bonbin. Lah ya masa aku rong Munyo isih menang Munyo. Eh, tengkak tapi seneng aku sudah ketemu sopo to sing paling kepengen aku iso tekan kene. Sapa sing paling pengen kowe tekan kene sapa? Uti. Uti. Ya, Uti Hajah Suti menika yang nyerat seserat-serat apa layang meniko. Heeh, nyuwun pangapunten nggih Bu, pancen cangkeme omongane ngoten niku dadi. Rodok belepotan ngoten niku. Nggih, anu nggih setetek setetek. Setitik setitik. Wah, setetek-teteke sapa? Nggih, upami mboten mudeng mangke angkat tangan mawon. Kula jelaske malih nggih. Ah ya. Ya sak iso-isone, Pak. Ya, Gitu ya. pancen ya dudu asli wong Jawa ya, Sa. Iya. Wis iso Jawa ngono iki wis ora. Wah, seneng ya. Seneng. Set ya ora apa ya ora mung seneng, Pak, aku urip barang mergo iki. Oh, Iya, urip. iso sekolah, iso golek rejeki, ya toh. Seko gunung, tekan kementerian, tekan universitas, ndi ono sing ora nanggap wayangnya, wayang itu mempersatukan segala kalangan. Wah, Kuwi lho, iya, aku le seneng. Tadi aku ya sebagai koyo-koyo mong sinden zaman dulu, sinden itu kan enggak ya dipandang sebelah mata aja. Tapi sekarang sinden itu wah, wah sinden cantik, pinter, terus pinter joget, opo lah opo. Jadi saiki wong delok sinden tuh pengen foto gitu. Iya. Iya, itu yang luar biasa seneng sekarang sinden derajate soyo apik gitu. Terus dasare piye kene? Kowe rene wis sing pira? Gula ah, ra ready aku. Yang penting tekan nganggo Google Map, tekan gone gitu. Oh, iya. Iya, kalau di daerah sini berapa kali aku nggak tahu, tapi aku udah nyimpen nomor Pak Kades jadi arep nanggap, awas nek ra sido. Oh, Pak Kades. Wes WA udah chat kok. Oh iya, Pak Kades kene kenal to? Lah iya tadi ini saya minta nomornya, mungkin nek ajeng anu wayangan kula ajeng nanggap ngono. Tenan. Oh. Pak Kades siapa to? Hah? Pak Kades siapa? Endas Deso. Sik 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 omongmu ki lho. Kepala desa. Iya, Kepolo Deso. Heeh. Aja dindas-ndaske yo kepala desa kok ndas. Lah apa? Yo kepala desa to. Basa Jawa? Kepolo Kepala. Endas. Ndas. Aku tuh tanya di itu warung itu. Kalau itu kan kalau ini bagian ini apa bubui tepong, Tepong. dodo. Dodo. Kalau yang ini yang cucuknya apa? Endas. Berarti kepolo itu endas, Pak. Itu kesimpulannya. Oh, iya. Endas. Ya engko Bapak Ibu nek badhe teng kantor desa goleki ndase desa nggih mengke. Wes, ya ngono lah pokoknya. Derek Mangayu Bagio. Untuk temanten kekale. Apa apa ora temantene? Mas Wemas karo Mbak Putri. Mas dan Mbak Putri. Ya, Mas Wemas. Ini kan apa? Udah dua kali nih ya pernikahannya. Yang pertama kakaknya. Kakaknya. Ya, terus ini yang kakaknya. Kenalnya Mbak Tatin ya. Ya. Ya, sama Mas Jo Klitik Jo Klutuk. Sekarang bisa sowan di sini untuk adiknya Mas Femas. Ya, moga-moga langgeng lah ya. Tadi yang dibilang Pak Kangko tadi, yang penting dapat wahyunya jodoh. Jadi bisa satu setunggal salami-laminya, setunggal salawas-lawas lawase. Ah, wis karepmu lek Selawase. ngomong. Ya. Karepmu lek ngomong. Ya, ini sesuai sama doanya. Jadi aku mau menghaturkan lagu, tadi ada pamundutan Ada dari pamundutan ya kuwi Hajah Kadung Tresno, Kadung Tresno. Gelang Alit, Loh. Kembang Rawe, Ular Kambang ku nggon goro-goro ya, Sa. Nggih. Sing arep maturke sing endi, njaluk dibawani kabeh iki? Kadung Tresno. Kadung Tresno. Ya, untuk kedua temanten yang mesra. Mesra. Tadi yang nganu, "Bu, aku tak bobok dilit ya, engko nek wis wayahe limbukan aku digugah meneh." Bobok apa ya? Sapa manten itu? Iya. Biasalah manten anyar. Salahe kowe ndang rabi. Ben ngerti manten anyar iki kenikmatane piye, indahe piye. Lah yo aku sing arep rabi kok Pak Kangko yang kesusu ngopo to? Lho, ora, maksudnya iki lek pengen ngrasakne wong dadi manten ki ya ndang rabi yo. Ya aku ra kesusu. Ora kesusu. Iya, kalau yang penting tuh bukan kesusu rabinya. Kan kalau misalnya rabi tapi duduk jodohnya podo wae mengko pisah. Ya kan? Dadi om sing penting entuk jodoh dulu baru rabi. Dadi ki tresnone ki tenanan gitu loh. Oke, siap. Doanya Pak Kangko. Ya, heeh. Terus rabi ki lak ora dinggo sedina 2 dina, dinggo selawase ya saya. Kok dinggo? Maksudnya ki untuk dipakai untuk selamanya gitu loh. Iya. Oh, iya. Iya, betul. Iya, Ini pakai Kadung bawah ya. Ah, ya. Kadung Tresno. Rino wengi dadi ati. Niki dudu cah Jogja lho, Pak De, Mbok De, cah Suwalwesi. Kok suwal to, Pak? Sulawesi iki, wong kene nek ngarani Sulawesi. Sulawesi lho. Sulawesi. Suwal itu tuh katok lho. Ya, suwal ki kathok. Celana lho. Heeh, dadi kathok wesi ya. Piye kuwi ora baret, baret. Ah, ya. Tepatnya ngendi alamatmu? Sulawesi. Seko toli-toli. Saka ngendi? Seko toli-toli. Oh, Oke. Desane Toli-Toli. Ya, tol loh, bukan tol. Toli. Beda. Jawa itu ada TH, ada T. Yang ini yang T aja. Oh. T. Toli Toli. Toli, ya. Besoklah main sana ya, Pak. Ya. Tapi yo rekoso lho. Ngapa? Ya itu kalau ke Toli-Toli atau ke Lambelu aja. Kalau ke Lambelu nanti penjenengan niku turun di Palu. Hah? Di Palu ndase ngono to? Turun pesawat itu loh. Oh, turun di Palu. Turun di Palu. Ah. Terus nanti langsung naik Bon Kopi, dari turun Bon Kopi itu di Toboli. Dari Toboli, Ditoboli piye to lek ngomongnya? Toboli. Toboli iki. Iya, itu dari Bon Kopi turun itu Toboli. Toboli. Ah. Ya, Toboli, Poso lah nanti lagi nggon Lambelu itu. Dolan rono ado. Rasa-rasa. Rekoso. Rasah we. Tekan kono langsung di Palu. Pas ndase Oh iya, ngono piye. tempatnya situ kok. Tanpa dahar, tanpa nendra, Sik, kowe morong dongakne manten lho. Dongakne mantene ayo. Menika sampun kurang nggih, kurang kurang dawa. Kurang dawa no. Oh nggih. Mugi-mugi Mas Manten, Mbak Manten kula dongakaken menika saged langgeng anggenipun bebrayan menika kadya mimin mituno, mimilan min milan mituno. Lan mugi-mugi sageto dados jodoh salami-laminya, mboten namung dumugi kaken-kaken nenen-nenen. Sik, sik, sik. Tapi Sik, kok sik, kok sik. salawase Sik, sik, sa. sampai akhir hayat. Kok sik, kok sik, kok sik. Lek mumune iki pasno. Nggih. Aja nganti mung tumeka kaken-kaken Nenen. ninen ninen. Ora nenen-nenen. Beda artine. Wah, wah, iki medeni nek ngomong. Itu konsepnya tuh biye? Piye? Kakek itu kakek, kakek kaken, kakek kakek kaken kaken, nenek nenek. Nenek nenen, kakek kakek, nenek nenek, kaken kaken, nenen nenen. Wis karepmu sa. Lu malah aku omongan karo kowe. Ya. Ora jelas. Sing bener apa, Pak? Oh, nenen ben. Lah yo bener kok. Nek miturut kata-katane bener, kakek kuwi kaken, nenek kuwi nenen. Bener. Nenen. Nek pintere wong Jawa ki gen ora ketok saru diganti kaken ninen. Oh gitu. Ya, pintere wong Jawa ki ngono kuwi. Oh, kok enggak ninin gitu? Ya. Ninen. Ninen, ben ora ketok le saru ngono. Oh iya. Huruf Jawa utawa tembung Jawa ki encok mangsa ngono kuwi sa. Kacek artine apa suarane kacek sithik. Kuwi artine wis beda. Oh iya. Contoh ya. Iya. Watu karo watuk kuwi beda. Nek watu genah, nek watuk kuwi penyakit, ya ta? Batuk ya. Heeh, watu karo watuk, ya ta? Iya. Jeru karo jeruk kuwi lek beda. Jeru itu Dalam. dalam. Heeh, jeru karo jeruk beda. Jeruk buah, buah. Heeh. Turu karo turon kuwi meh padha. Kok beda? Beda. Kok analoginya nggak sama yang atasnya? Enggak sama. Kalau disamakan jadi itu tadi seperti kaken-kaken, nenen-nenen tadi. Oh gitu, dipelesetkan. Diplesetkan supaya tidak saru. Oke. Ya, terus? Gayung yun marang slirane, tansah gumawanging netra, jero ati kadung tresna. Dadi anak loro tanggap ke wayang kabeh. Elek ya, Pak. Ah, Dungane berkah akeh pokoke. Lah Lalu iya. gak tambah kebak. Terus dalange nggih niki mboten gantos. Lah iya, mula kuwi. Lah iki Saking tresnane kalih Pak Kangko rombongan. Heeh, harapane berarti iki ketoke lek wayangan ya wis, mergo anake loro wis ditanggapke kabeh kok. Kan saking Pak Haji Wiono kan ada dua saudara kan, yang anak kedua. Oh, mbok Anak menawa yang kedua Bu Haji Suti, Bu Hajah Suti itu kan. Nanti yang kedua Mbok Menowo ya Mbok kan. Menawa sok nduk nampa putu terus wayangan neh ya. Nah. Amin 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 So amin. nek nampa putu wayangan neh. Aduh. Delok daleme omahe kaya ngono kok. Ombone kaya lapangan Oh kok. jembar tenan. Kursine empuk sing iso dingenekke lho, Pak. Piye? Waduh. Gitu loh, ayo. Jembar. Besok itu kalau dalang tuh yang buat nompo tamu tuh kasih kursi yang kayak gitu gitu loh. Jangan yang kayu besar gitu. Kasih kursi yang bisa Iya kan cerewet. enak bisa gini gitu. Kae larang lho sa kae. Hah? Larang. Kok larang? Gelem ra gelem nek nang nggonku ya kayune ya lungguhane ya wis kayu ngono kuwi nek nang nggonku. Tapi sama kayu jati mahal mana? Sama yang kursi yang bisa diginiin itu? Ya mahal. Mana itu kan? Sing isu. Sing empuk itu kan? Empuk itu. Pokoke sing empuk-empuk ki larang saya. Dan liya amung sliramu, satemah loro asmara. Entuk tombo temenanan ya. Sore Ya. mau lek suwepi ora enek piyayi bareng limbukan wayangan wis penontone wis pirang-pirang. Melumpuk ya, Pak. Heeh. Yes, terima kasih. Terima kasih. Wayangan tuh semangatnya ya karena ditonton orang banyak. Walaupun sekarang udah zaman streaming, tapi ya tetap peran penonton di tempat itu penting sekali. Luar biasa. Ya, Beda Pak, ya. banget. Ndek wingi aku Beda. neng alun-alun Jombang sa. Ya. Itu penontonnya di blokade panggungnya dhuwur. Dadi penontonnya waduh. Aduh. Dadi kaya rekoso sewengi Iya, kaya ijen bener. gitu lho. Susah. Nek bisa menyatu kaya ngene kan iso ana interaktif. Bisa lihat. Opone penonton mepet panggung ikut naik itu enak ya. Oh, waduh banget tak sawang kok walah lah. Iki Batinku penonton wis guyung, ora Kak. masalah, sing penting untuk duit aku. Ya. Oke. Monggo dilajengaken Kadung Trisno. Nah, yuk. Lama. Lamat wis katon tejane yen mbok berangkat mencareng, aduh wirang. Nyata jatmiko mrak ati, aduh lestari dan lila pisah sarikma. Nadyan bebasane kalingan godhong salambar kangmas. Oh. Ayus kocata rasa sangsa mengatiku. Sa, Dalem. Sing nyuwun lagu ki mau sapa? Uti? Uti aja. Nah, nyuwun lagune Uler Kambang Adung Tresno Gelang Alit Kembang Rawe. Ya maringi bebungah 400.000. Waduh, emah nuwun, Uti. Dadi njaluk lagu papat iki duwite atusane ya papat, sak lugu 100. Waduh, lumayan ya. Ning 100 sih nek sak lagu mongko sing mainke sak lagu ki ora mung penyanyi tok lho. Yoga cacahe kira-kira 60. Yoga berapa, Pak, orangnya? Yoga 30 orang. 30, 30 berarti di poro 30 engko mung entuk piro? 2000 2000. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa ya. Ora apa-apa, iki diklumpukne nggo Engko kabeh. tuku kecap iso nggo sesasi. Oh iya. Ah. Ya. Bacaane wimbuh batur. Bablasnya Kembang Rawe, Mas, dangdute. Ya. Satu kelak main. Tinku tansah kuwat eman. Wis lumayan amung amas barane. Spesial buat Uli, Bu Hajah Suti. Uti sehat selalu ya, sedaya mawon. Ongkek yo, ongkek yo, ongkek yo, ongkek yo. Ceritane wong seneng nunggal sebale. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangan. Banjur ngomong, "Mas, aku tresno kowe." Wong seneng nunggal sebale. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Dua kali, Mas. Yang kedua Samboyo. Banjur ngomong, "Mas, aku tresno kowe." Aku larane ngati, cukup atiku digawe bingung. Kembange mawon tresnaku wis kadung bunga. Mula-mula tresna. Samboyo Sapiti Putra. Tinimbang rame luweh becik gawe. Halo, halo. Wong seneng nang sebale. Saya suwe sempen jejer kenangan. Banjur ngomong. Banjur ngomong, Mas, aku tresno kowe. Ceritane seneng sebalik. Ayo, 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 saben dinane saya. Wong Elisa kok ditembangi Samboyonan ya bingung. Lah yo ning Jogja ra ono. Heeh, sing bingung ora wong Elisa tok ya. Sing balung liyane ya melu bingung. Ya. Siap, nggih. Ah, yo iki gilirane Cak Komet CS. Oh, ngono. Ah.